Iya. Ora ketang sedhela ngaturake apa wigatine dene awake dhewe timbalan sowan ana ing Wanarejo RT 04 RW 06 Dusun Sukorejo Musuk Boyolali kene. Iya. Peneri ning daleme panjenengane Bapak Noto Mursito. Iya. Pak Noto Mursito no. Iya. Acarane apa, Mak? Wali Matul Kitan ya kuwi panjenengane nak Mas Aji Bayu Samudra sing wis kemareng dikitanake rong sasi kepungkur. Oh ngono. Lah terus kok liwayangan lagi saiki? Pancen disengaja karo Pak Noto Mursito supaya bocahe ya men waluya nirmala temajati jati temah mulya. Tegese seneng-seneng wis iso lahir lan batine. Ya pancen mengkono. Ya arep awake dhewe ado-ado saka Ngayogyakarta wadine dikersake dening penyanyi Bapak Noto Mursito. Isane ya mung sendika ndederek kono. Ya. Ora ketang mbok kaya ngapa wujute nggone padha para sepuh pepunden pinisepuh mitra kawruh mudha werda sing padha lenggah bengi iki nampa karo pasugatane awake dhewe utawa pergelarane awake dhewe upama ana kurangi nyuwun gunging samudra pangaksama ya no. Ya pancen ya kersane panjenengan Bapak Noto Mursito kaya ngono merga panjenengane ngasta ana ing Jakarta lan pendak-pendak jarine kancane ya mainstreaming awake dhewe mula panjenengane tumuli nimbali karo awake dhewe dienggo acara kitanan Mas Aji Bayu Samudra. Muga-muga sing dikitanake bisa enggal sehat sarta migunani tumraping masyarakat bekti marang wong tua syukur bagi sesuk iso migunani tumraping nusa lan bangsa no. Ya pancen ya ngono ya. Iya. Tak kira Mbak Noto Mursito iki kira-kira umur 70-an lho no. Iya. Neng telepon ki suarane ya wis sepuh ngono bareng adu arep karo awake dhewe dibagekke ning daleme mau jebul karo aku tuwa aku. Oh. Tuwa awake dhewe ning sukses kono. Iya.
pancen yo bener yo mergane panjenengane nimbali karo awake dhewe yo sukses kono kejaba nek aku sing nimbali panjenengane yo sukses aku iya ngono iki kagumantung karo sing ragat kono iya pancen yo bener panjenengane pancen ngendika dhewe karo awake dhewe biyen saka wong sing ngrekoso iya dilarah entuk kanugraning Wang Mahanasa wekasan iso ngasta ning Jakarta iya ning Jakarta Barat tumuli bengi ngitanake putra-putrine iya mula terus nimbali karo awake dhewe nok iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ning iki kok gasik men yahine wis limbukan pancen nek tata adat cara kene ngendikane Pak Narto Mursito pancen ya kaya ngene iki oh setengah songo utawa jam 8 wis wiwit wayang iya pancen ya iki kudu manut karo kahanan kene nok iya manut karo ciri khas kene iya biasane aku nganggo keprak cek ting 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 saiki ya nganggo keprak cara Jawa Tengah iya ya sembuh kaya ngapa rasane sing baku sirku ya bisa ditampa karo para lenggah ning ngrasake men ora bingung sarta ora asing no nek jane ya ora wis ora asing iki ya ora apa-apa sekalian ajar nggir iya pancen bener ngono ya mak matur sembah nuwun tanpa pepindhan iya pancen ya kewajibane wong tua sing kagungan putra kakung iya nyupitake ngarang putrane iku wis dadi kewajiban nulat karunjeng Nabi Ibrahim tuh nalika semono iya ingkang disupiti yuswa 80 taun nek ora kleru lho nak iya nganti saiki ditulat dening para titah ning jagat iki padha ngrasak agama pungkasan iya pancen bener ya mak iya mula sapa wae wong tuwa sing kagungan putra menginjak wangun disupitke ya enggal disupitke ya nek cara mbiyen mesti lulus SD umur 12 taun nek cara mbiyen sak awake dhewe iki ya isih umur 12 taun ning saiki umur tang taun umur 5 taun wis dawani supit ya ndang disupitke ora apa-apa ora ana pengaruh ning pertumbuhan daging kok no iya pancen ngono ya iya tetep ajek iya malah kalau mongso luwe apik luwe becik iya pancen bener ya mak iya ya mung budane nek cah saiki supit cah cilik-cilik wis dawane iki mergo wis ora ngrasake lara iya wis ana sing nganggo laser wis ana sing ming dilempit lan sak piturute iya beda karo piyai mbiyen iki umur takono mbah-mbah sing umur 80 sing umur 70 iki mbiyen ora nganggo apa-apa iya ora ditambani ming diiris tok dilempit terus ngono tok engko tekan omah dinai madu utawa dinai putian ndok kae men alum iya men getihe mandeg iya mula ora aneh nek kagungane para bapak-bapak sing umur 80 taun 70 taun ki mesti ting brocel ora karo-karuan kok iya mergo ora nganggo dilempit barang kok iya nek saiki wis asik wis bagus mergo ana sing wis nganti rapi banget kaya apa telot iya potlot mergo diongoti kan dadi rapi banget iya iki kecanggihan teknologi ya wis kaya ngono kuwi iya karo ngaturake nawala akeh banget no iya sing tumiba ning bengi iki ya mak iya diwaca mbaka siji iya matur sembah nuwun nawala-nawala wis tak tampa ya mak iya nggih matur sembah nuwun kagem bucange pinangka wakilipun saking Dukuh Wanarja iya RT 04 RW 06 Desa Sukorejo badhe nyuwun lagu Grajagan Banyuwangi ingkang nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Ana manobong bajing loncat manut bucange. Oh iya. Ngapunten pinangka pamundutan lagu menika wonten bonusipun namung sekedhik 1 juta. Iya. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami Bapak RW, Bapak RT, Bapak Wakil Misdi, Pak Ketua Pemuda Mas Mulyadi, Bapak RW Pak Subandiyono, Bapak RT Pak Rustanto. Ya. Matur nuwun kali sedanten warga gotong royong Dukuh Wanarejo RT 04 ingkang sampun nyekapi pedamelan kula matur sembah nuwun sanget atas nama keluarga besar Bapak Darto Mulyono. Oh iya. Karo iki nok, iya. Alon-alon dibuka ya, Nger. Iya.
Mas, assalamualaikum Bapak Dalang Bu Cangik, ngapunten iki kawula saking keluarga Bapak Noto Mursito, Ibu Lutatik badhe nyuwun pramen ketoprak. Oh iya. Ingkang dapuk Mbak Tatin kalih Mas Keswan. Waduh. Ngapunten wonten bonusipun Pak Dalang kali yuta matur sembah nuwun Noto Mursito Ibu Lutati. Pramen ketoprak iki nek nang yojoke cah siji 150 dhewe mangkat kok. Iki 2 yuta. Atene gembyeng-gembyeng. Iya, ora apa-apa. Assalamualaikum. Nggih, niki pamundhut saking keluarga besar almarhum Bapak Darto Mulyono dan Ibu Bibit badhe nyuwun saping ngono dipun jenglengaken. Oh iya, kalih parikan. Ngapunten pinangka pamundhutan lagu wonten bonus 1 yuta matur sembah suwun Bapak Dalang nggih, sami-sami. Nengke. Sik tak wacane. Iya. Iki kok kaya nek ukurane iki kok saya kandel, saya kandel. Iya ya, Mak. Nek ukurane kotakane ketoke 100. Iya. Ngerak tenan ta. 2000. Iya. Ora dadi ngopo, Mak. Tulisane ndi ki mau la iki? Nyuwun ngatur kagem bujange nyuwun lagu Titip Angin Kangen. Waduh, buat keluarga Sawangan, Andara, Maluku dan teman-teman semua yang hadir di Kliman iki Bagus Noto Mursito. Juragan Ayam Semar Semoran Jadi Wibowo. Penyanyi Mbak Elisa. Ya. Neh liyane. Alon-alon no, rasa kesusu wektune dawa. Ya. Aja disuwek tulisane. Heeh, kesusu. Ya, ki apa? Nyuwun katur kagem keluarga kagem Mas Noto Mursito mugi kemutra dipun dadosaken putra ingkang soleh. Amin. Kagem alumni 93 SMA N1 Mojosongo. Tansah eling marang Gusti Allah, tertanda grup arisan NKRS 3 Jakarta Maluku Singosaren. Penyanyi Mbak Tatin. Lagune apa iki ya? Oh, nggih. Lagune dados putra ingkang nggih. Lah iki mah lagune lha ora ditulisno. Ya. Ya ora apa-apa engko manut wae. Heeh. Wis ya diaturke mbaka siji dhisik. Ya. Sinambi ben Mbak Mimin karo Mbak Apri ngasono. Ya, mau mergo lagi mlaku. Ya. Isih mengge-mengge mula saiki caping gunung sik sing dikersake sing dijenggelengke iki. Oh ya. Saka nggih matur sembah nuwun keluarga besar Bapak Darto Mulyono Ibu Bibit nyuwun lagu Caping Gunung. Oh iya. Hormat kani Medi pinangka wakilipun kulawarga nggih matur sembah nuwun. Yo sinden jiro lupat monem tu wolu diurutke. Iya. Sawerane. Nya. Didum. Rong ewu sik. Ya. Wis ora apa-apa. Lumayan ku iso nggo nguyuh ning pom bensin. Iya. Nya iki sing sak yuta nggo sinden-sinden. Ya, sing caping gunung. Kowe aja melik lho, Nok, mergo kuwi kagungane ibu-ibu waranggana 1 2 3 4 5 6 7 9 10 nyo ibu-ibu waranggana. Nyot pi tambani pi. Aku mangan dite kanca iki marai demam. Iya. Dadi aja tok jelikke. Ra. Sing tak pasrahke piyaga engko sing fragmen. Iya. Tinggu kas piyaga wae nok. Iya. Ya ora apa-apa mangga. Anu neng ya diwiti nggih. Monggo. Saben bengi. Ya. Ya. Saka Mbak Tiwi mrana karo sak parikane nggih mengke monggo iki pamutan saka Pak Noto. Ya, ya diaturke ya. Ko konna
Langsung iki mau sapa? Mbak Tiwi saka Pring Surat. Ya di ndonoke ronone jejere Mbak Anting Lambang C. Ya asli saka Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya, monggo Mbak Anting. Yen memajang mung karo jere Mbak Elisa. Wah ya iki sing disuwun Pak Noto dadi bintang tamu. Iya Mbak Elisa Orkarus Alaso. Monggo Mbak Elisa. Kembang anake neh. Iya. Mbak Lian monggo. Pacitan. Pacitan. Serwi. Ja. Ja. Jari mana? Ya, Mbak Tati monggo. Panas utan. Ya, parikane wit saka Tiwi. Ya. Ndungake Mas Bayu sapa? Bayu sapa? Iki lho sing supit mau. Heeh. Monggo ndungake utawa parikan kagem Pak Noto. Mas Aji Bayu Samudra. Aji Bayu Samudra. Mengko utawa ndongake le supit terserah ning sing bigati pas karo apa jenenge iki acara bengi iki. Ya, ya. Jangan pete. Jangan pete. Dicampuri pare. Dicampuri pare. Mugi ingkang disunatke. Heeh. Hmm? Pinter le nggunakke. Pinter le nggunake maksude? Nggih mengke nek klentu. Kleru piye maksude? Mboten. Ki omonganmu kok saya. Iya, kleru piye? Jejere. Ya. Ora arep tak bahas nek ndak tekan ndi-ndi. Iya, monggo. Udan-udan. Udan-udan terus. Gejegur blumbang. Heeh. Terus muga sunatan. Apa mau, Mbak? Pak lali ya, Pak? Hah? Lali, Pak. Dileng-eleng baleni, baleni udan-udan, dileng-eleng sik. Pak dilewati, Pak. Apa? Dilewati sik. Dilewati sik piye? Heeh, kok aku bareng mak mikir. Lha kula mboten nate ngerti nek sunatan ben ngopo. Ya isih bocah iki aran ya sinden rumdong kok ya. Sunatan ki dilangi cucuke. Men ra iso ngoceh. Iya nek cah. Ya wis dilewati ning kos kanu lho ya, siap-siap. Kulo mikir neh. Heeh. Oh iya sik sik. Dibaleni neh. Elisa siki, Elisa siki. Yo. Wis. Ame ngono kok nyatet. Ya wis ben. Yo sah. Yang kucidra. Yang kucidra. Ketemu banci natap gori. Terus muga Dik Bayu Aji Samudra saged migunani tumrap nagari. Nah, sing tak arepe iki ndongake ngono kuwi ora kok pinter le nggunake. Ngono kuwi secara manusiawi sesuk bakal ngerti dhewe. Iya. Mula ana tembungan lumbung desa, tek mutukno tek ngono kae mergane wis pinter le nggunake. Jejere, ya. Tuku panci. Tuku panci.
Gwadah sate. Gwadah sate. Dedek Aji pinter sekolah. Nah, manis iki. Dedek Aji pinter sekolah. Jejere, ya. Ana kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Ya. Cacahe telu. Cacahe telu. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben nang kowe ora apa-apa. Oh, mung rungkulat karo aku kok wis es kulat wis karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki ra wis termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa ya wis ben. Lah jeneng ngeyel aku muni telu kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Kok aku yang muni sing tibake aku. Iya. Ya anggere napa? Karepmu nek kualat karo aku tetelno sing tak isin-isin kok. Yeah, kualat kowe. Lah ngopo? Ora apa-apa, Mbok. Ana kere. Cacahe telu. Hmm. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Menempuh bentuk baru ini ya bener aswale ya panjen ya bersalin tenan ngono ya berubah ya panjen maune maune ngepit terus go montor kok maune ngepit go montor ngepit ra nggo topi iya nggo montor ra nggo helm ha iya malike nang kono kuwi iya jejere Neng lapangan bal-balan terus mugi Dek Bayu sing bar kitan dadi wong lanang tenang. Nah, apik. Ya aneh iki ya. Ketoke sithik ning nyengkring ngarepmu lho. Ya, ya jajare Mbak Ani monggo. Nggih. Siji telu lima. Siji telu lima. Iku hitungan angka. Hitungan angka. Mugi Bayu Aji Samudra. Taat agama. Wah, apik dengaren iki. Heeh. Dengaren sinden gali kok ngerti taat agama. Ya ora apa-apa, iya. Terus terakhir. Ya yu. Mangan tahu. Diwadahi piring. Muka Dek Bayu. Titi tenggal kareng. Ki tuwa-tuwa ya tunggal dene iki. Ya wis ora apa-apa, Mak. Aku anggere prasti arep parikan ki jane asine wis wedi, asine lho. Stratapan pisan atine. Iya. Ah, sing terakhir anting, ayo wis kecekel urung ting. Ya, ya. Gula klopo terus rasane legi. Terus ngapa kok nyekiki iki lho Mas kesuwen ngono nangi aku maca Pak Dik apa-apa maca ngepek ra apa-apa muga Dek Aji Saputra Samudra terus dados putra ingkang migunani. Apik. Panasudan aling-aling. Monggo bajute. Panasudan aling-aling. Caping gunung. Ya. Penggirong rasa girong. Ya, sing girong benani misowa. Ya. Engko men cukup anu apa jenenge kalimat utawa baite iki men pas prastiwi rampung. Ya, monggo, ya. Misowa. Caping gunung. Nah. Iyalah ya, Mas. Yalah ya Mas. Yalah ya Mas. Nah, terus Prastiwi. Nasyan
Dan sarto lanang hinu mane banyu Mangga dilajengke langgam kondang dute karo ben Mbak Mimin Mbak Apri jumeneng no. Ya, mok. Monggo, ya. Lajeng ana carit nemes menang katurutan sentingan Yeah.
matur sembah nuwun. Sekalian berdirinya Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Arpa wedok iso berdiri no. Ya. Ya pancen bener. Nggih sok-sok tergantung kebutuhan ya, Le. Kala-kala ya no awane ingin mangsa rendeng ini ya nek kaya aku wis kangelan kok no. Kok kangelan piye? Lah karo sapa? Karo sapa piye maksudnya? Jatahe wis angel nek kowe iki. Nggih. Matur sembah nuwun sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu ya, Pak Sino mangke katuran pinarak wonten gubo kula saking mriki namung kirang langkung selangkung menit. Oh, cerdak to. Nggih, caket. Oh, nggih. Sesuk gampang tak mampir. Ampun janji tok lho nek piye kakung kluno janji dijagake engko ra sida. Mampir rak ya rekoso kulo dipaido karo anu, tapi. Nggih. Iyalah. Ya sesuk nek ana wektu, Mbak, ampun kuatir kula mesti sowan mriko. Anjing. Menika sowan wonten dalemipun Bapak ingkang menjati Pak Noto. Pak Noto Mursito. Pak Noto Mursito menika dalam rangka sunatan, Le, tetaan. Tetaan. Heeh. Ki nek cara wong Islam ya ngislamake. Nah, tataran saka remaja atau anak-anak ke remaja dadi balik dadi wis wayahe nek pomone ngibadah ya nek wingi iki urung wajib ijek belajar saiki wis wajib nah dan perubahan-perubahan fisik yang lain ning nek pengin duwe putra kang soleh-solehah ya kudu didasari telung perkara lho no apa telung perkara napa mawon siji wiwit cilik kudu diajari ilmu agama kanthi becik. Jadi menisoh beda ke enti kang bener enti kang luput enti kang halal enti kang haram enti kang hak enti kang batil. Siji, saya kecil. Nomor loro, sorry toladan dari lingkungan terkecil yaitu keluarga. Wong tua iku kudu nyontoni sing apik, nek padu ra beneran aja ning ngarepe putra, ndak tinulat ora prayoga. Sing kaping telu, sing nomor telu kanca serawunge anake dhewe karo sapa wae. Nek karo serawunge karo pengendang mbok menawa wasis ngendang. Nek serawunge karo yoga-yoga sing paribasan sing tukmis ya mestine ketularan tukmis. Nek serawunge karo kowe ngono kuwi. Nek karo aku dadi bocah becik, tak terapi, tak ajari dadi bocah kang utama. Wah, Pak Sino kuwi tak ajari nika-nika malah wis wasis ngungkuli gurune. Sapa? Panjenengan? Wasis ngopo aku? Lah mak wasis sing nika-nika lho. Lho wasis yo mergo tok ajari ngono ora tak ajari ora bakal wasis aku. Ning yo ngene nduk dongake sliramu. Nggih, mugi-mugi ingkang dipun sunataken Dik Bayu Aji Samudra, mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Yen pandonganmu ya muga-muga digunakake kanthi apa mestine, mula bisa dadi priya. Priya ki apa? Pribadi kang setya. Aja dadi jaler. Jaler kuwi? Kulino ngujo barang sak ler. Apa to kuwi? Aduh, engko tak foto, Mbak. Aku ra mudeng gon-gonane. Pak Sena kok ya ra ngendika lho. Apa nek le wayangan iki ning Sukorejo, Wonorejo rak nggih nek kula rak yo paribasan mlumpat kali wae tekan. Cara-cara kene iki rumah kedua. Rumah kedua kang gone awake dhewe wiwit aku jaman ngamen yo ning Boyolali, srawuku nang Boyolali, tuas aku ngarani 12 yuta. Wah, langsung oke. Kuwi yo tenan. Heeh. Rasio tak digeguyu Pak Erik. Kowe dhisik tak sangoni 150 wis semrintil kok arep rak biyek ya Pak. Nggih. Ya anu nduk iki sinambi biasane piyayi kene iki anger yah mene iki wis iki jek komplit-plit jan kalugrahan rekor iki biasane wah. Iki mergo tresno kapang karo Pak Sena selama ini mung mirsani ning YouTube saiki bisa sowan ana ing Wonorejo. Alhamdulillah Pak Sena. Matur sembah nuwun. Ditenggani para punggawa-punggawa ing Kecamatan Taman Sari, musuk nggih ugi rawuh. Oh, ngaten. Si, Pak Erik Darmadi sugeng dalu, Pak Pur pepundene ak dhewe. Koncone dhewe ngetoprak mendina manuhara, kelurah-lurah sak musuk kabeh pareng sowan. Ning aku bengi apa biasane iki Pak Pur ki rak anu anteng ngono ya Le. Ning saploke dhewe iki kok jur WA aku wae ya Pak Pur ki. Pak Pur kuwi. Iya. Mbok aku ya dikeki nomor WA-ne. Jane cocoke roko ya tuwa ya tuke ro tuwa nek ro Pak Pur ki. Berarti mriki niki PPPB nggih. PPPB niku napa? Paguyuban Pamong Penggemar Banji. Nggih mboten. Nggih apa jenenge kali partner kerja. Partner kerja. Nggih. Bapak kepala desa. Remen niku mergo penampilan sampeyan sak
kekalih menika lho, jan yo ben ngremenke. Sing siji suarane apik, sing siji cerdas. Iya. Matur nuwun. Mbak Mimin ki wo cerdas tenan, aku ora ngapusi panjenengane iki arep nuwun sewu sekolah ra dhuwur ning nuwun sewu sinaune yo tememen mulo nek gelem mejang-mejang bab wanita yo tuntas bab pria yo. Lantip kok kula niku lantip kaya Mbah Jamari. Mbah Jamari cepoga nggih. Ngaturaken panglipur, Mak Cangi. Nggih, monggo dipun aturaken. Yo. Ana pamundutan pirang-pirang. Menika wonten pamundutan saking kulawarga kathah, Bapak RW, Bapak RT, Bapak wakil, Bapak Ketua Pemuda. Yo. Ngaturake nyuwun Anoman Obong bajing loncat menapa grajakan Banyuwangi. Oh iya. Liyane kuwi apa meneh apa? Iki ana pramen ketoprak ngono ya. Heeh. Sing iki mau titip kangen, titip angin kangen. Niku dangdut iki. Dipun aturaken apa ya Le? Anoman Obong mboten napa-napa menika? Mboten napa-napa pamundutan kok. Pamundutan. Iya. Siap. Kangen karo kanca-kanca ya Le. Selirare ini karo kanca warga laras ya ora sansaya tuwa malah sansaya enom. Heeh. Sampeyan sing saya tuwa. Pengestunipun Pak E. Nggih. Ceritane wayang Jawi. Yo, suara wedok lanang kok kaya iso kaya ngono iki lho. Mongko kala menjingen lho iki. Iya. Niki sanes kalau menjing kok. Napa? Laker. Laker kok nang kono iki ndak oline nendi? Aduh. Eng prajing ngelengka raja. Coba nek Mbak Mimin coba. Dalam? Nggih. Okay. Wedok lho ya. Wedok lho wong wedok nyara lanang blangkrah apa? Sing metit lho suarane. Metit lho, Yai Sukorejo wek budaya kok dikaki bekakas swara bosok. Suara apik ini. Nek kira disortir aswar niki disortir sik kira-kira bocah iki mumpuni apa ora. Wis gak dibuktekke. Rahwanara. Ki nek carane wong wedok suara sensual ini. Sensual ini iki. Ya seksi ya, Mas. Seksi. Cara kulite eksotik ngoten iki. Heeh. Bener. Nek carane kulite eksotik. Iya, eksotik. Nek swara-swara kewan ya kirik jam 12 bengi. Iyalah, kewane metu meneh. Lah nek sakmonten kok kirik lho jenengan niku. Lah napa? Kirik niku tak tesih cilik. Lah lek aduh. Sak metri pun mboten kirik. Gawe. Jare nggo blangkrah apa nek wong wedok kok swara gawe keker. Wong iki mbok ora dikritik wong nek gelem belajar. Iya, apik suaramu. Senengane aku nek dikritik marah ing klokro lho. Wong wedoke mbok dialembono sithik ngono lho. Oh iya iya. Aku ora apa-apa. Ya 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 ya. Ki. Nyolong silta. Tak kira nek nyolong sak anane. Wih ae no, ajar kendel no, kakek no. Suaranya menendah kaya aku mau. Hanuman cancut tumanda. Sampeyan arep kepengen iso nyuara kaya Mbak Apri. Pripun pripun? Wis dinehi rahasiane. Menapa? Dopmu mang kareti. Napa? Dop. Dop. Kok dop to Pri? Busimu kuwi lho. Busimu kuwi karet. Ora duwe. Kok lah apa? Lah kuwi apa? Tokolan. Ngalem kowe stati amu. Kobong gede jroning praja. Iya, buka bonan. Yo, mangga. Yo.
Biasanya nyok sih dibablaske nok. Dibablaske nggo napa? Bongko-bongko-bongko kuwi mau. Gerak garapan biyen. Iki garapan saiki mandeg tekan semene. Eh lah dalah apik tenan. Iya. Ora mengikuti aku sale. Iya. Ya ora dadi ngopo. Matur sembahan. Nggih. Tau suninga Mbak Limbok Mak Cangi. Bilih wilayah musuk menika untuk pembangunan kersanipun cepet menika dipun di pemekaran. Dadi kecamatan Musuk menika sakmenika wilayahipun dipirang dados kalih dadi dua kecamatan, Nduk. Hmm. Kecamatan Musuk kalian kecamatan Taman Sari. Kersanipun nggih, pemerintah kuwi anggen bangun sanca cepet tepat sasaran.
terus ono tigang perkawis ingkang dadosan kula mongkok wilayah Wiralingan wonten tiga. Apa wae? Siji, wilayah kene iki pembuatan KTP, akte apa-apa kuwi gratis. Boyolali iki, Boyolali kok. Ana sing ngemongke iki kleru iki. Gratis. Terus wilayah jarene Boyolali wali gini musuk lan sak kuwi ten dhisik jarene wilayah kekurangan air. Ning nyatane sak pirangan wilayah wis dibangun embung-embung pembangunan wilayah kanggo banyu iki dadi bakal kekurangan senajan mangsa ketiga. Ning ana siji keputusan sing marake aku loro ati. Apa kuwi? Lah sono layu digawe kawasan hijau kita sakar mangkal neng di itu. Ya pindah rata ngulon neng terminal. Sepi banget ngono nyang-nyangan ini gertelung puluh. Jadi mesti suatu kebijakan ini mesti pro kontra wajar. Kusik tau Mbak Mimin Mbak Yowes sampean kilin nyambut gaya kono di lereni tau. Karpulo tak lereni. Dan ini kerentek ngati ini kayak dulu ikon peroncalan wong wedok awani mong soron dengin ini radis singgol ya babrabras ya apa daeng lakoni ya. Waduh kok ya, kayak mau kukur-kukur gitu loh. Mulanya ini adus kok ya. Iya. Jadi mesti ini apa keputusan suatu, mesti ada pro-kontra wajar. Dengan berjalannya waktu, mesti aku ada penak, tumoto, mesti masyarakat yang melu kerasa akhir. Leres. Kalau mereka punya kota susu, kota kondang emas putih pun mereka. Iya, kota susu ini. Saben rumah ini pada kurang sabu ini 15. Sidik-sidik puluh ya gini gini. Mereka ini gini? Enggak. Pramilo wayangan gue kedah rampung gasik. Mereka pamri pun jam 3 sampun kedah meresusu. Oh. Aneh gumun kulo loh. Piyai mereka ini seneng meresusu kok ngundangnya banci. Mongko diperso kok yang apa bakal metu. Lah niki golek aman kok. Oh, tak ada resiko. Nggih. Plotot mbok didak kowe tetep ora bakal. Kok jan kok ya kesangeten lho. Prabot tak dipidak. Lha nyekel klerwe lara kok dipidak. Nek saking mangkele ora mlok. Niki payudara iki panguripane wong wedok kok. Ngene iki sing ento-ento ya awet sore. Kaya cilik-cilik bentuk dinding. Lempung dindi-dindi men kita peni kok. Mereka upami Bapak Kepala Desa Pak Erik Darmadi minggah pepanggungan kados pundi? Monggo Mbak. Anu Mbak Mimin Mbak Apri mboten dados menapa? Monggo apa? Dok panjenengan ingkang langkung kulina wonten mriki. Iya. Ngono monggo. Bapak Pak Erik. Ayo duduk. Aku nek ana piyai kakung kok le ngetek. Natap ini wae. Menawi kula dados pulurah ora kepun kewes. Ora patut kowe iki. Kowe iki patute dadi bulus ora bulus. Wis kono nduk gage wis. Sakniki pun benten nggih, Mbak. Pun benten. Pripun? Niki benten kalian 3 tahun kepengker. Zaman swaten brongkol niku 300 semrindil ta, Pak? Sakniki nek ra 18 juta ra mangkat. Bentenipun pripun? Riyen waktu noprak niku kan tesih pripun ngoten sakniki mun ben cenget mergo nggih dipolese rada sae. Ketoke Pak Erik rada ingin iki lek. Lek kok pian pasuryane mbok ngoten kok rupane. Ning kula estu, riyen pas noprak niku panci klentu kula. Kertas kula nggih wedok tenan kok riyen iki. Pas dandan ngoten niku wah iku ayu men kok. Mesti bareng kliga ngoten kok rata ngoten. Pak Erik batine wah lanangang. Zaman ketopraten posok nih kan ya, Pak? Nggih. Tah sak kemutan kemawon nyan menika. Peparing pepingan saking menyan kok cemental dados kamar mandi, Pak. Ngaten. Nggih. Lah jeneng wong wedok iku nduri tuwa, omahe magrong mlakune ra ndek kamar mandi cobi pripun kok ya. Ya bener dienggo mlaku wong wedok kuwi sentek, ning kan beda. Kok nggo mlaku entek piye lho kowe iki? Ditekan gone lek nguyuh ra wis entek. Gilani. Nggih Pak wonten pangandikan kagem pamengku gati. Nggih niki wau sampun. Wau sampun atur panuwun saking ingkang gadah damel Mas Noto Mursito menika estu
pikantuk nugroho ingkang linangkung. Rien niko pelajar keng periki, keng dusun periki niki jan saya tu keloro-loro nih. Kok tangi kata? Nje, wong Rien niku dados nopo dagang kajeng singon niku lho. Oh, utang budi-budi mboten dibayar. Ning sak niki luar biasa niki. Adiling sing kuwasa, Pak. Saestu, nggih. Mila nggih menika dalu menika dipun syukuri kanthi ngrawuhaken nyanipun Bapak Senon Dalang Kondang, Senon Nugroho. Nika ling ngentosi ngantos sekawan wulan nembe saged tanggal 6 niki. Ngorek kecamatan mriki nggih, Pak. Nggih, saestu menika. Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Iya. Monggo Mbak Apri. Njenengan berkahipun panjenengan. Swanten ingkang sae nggih dipun panjenengan. Lha pun dang mboten nyuwanten jane. Panjenengan pun suwe mboten niku sok bingung lali nggone. Nek mungkin nek pun kuliten pun sekeca, Pak. Sik tek nyuwara kok lali nggone iki piye Mas? Nggone apa? Swanten gedhe cilik ngoten kuwi lho Pak. Maksud to. Monggo Pak Erik kersakaken menapa? Ngimpi mawon. Ngimpi. Oh nggih. Delok nama Slendro, Pak. Slendro nggih. Pelok terus gantos pelok Mas. Iya. Nyambara ing ngawangan. Ya le. Dipalarke kenganipun Bapak among tamu. Nggih. Nggih. Hanglelang ngun bebasan tanpa Mbok nggih. Nek le nyanyang sing tuwa kersa mboten? Mboten. Iye. Eh, kok sik saiki dadi bukti to. Sampeyan koyak-koyak aku ora tau kecekel. Pak Lurah yo ngono. Lah, Pak Lurah niku tawa kalih Apri sayang sik. Balengan kula kalih kula pripun kula wakili mboten mawon. Lah nek nyawang sampeyan ki Pak Lurah ki antara gila karo wedi kok. Kula niku nggih menungsa Pak sanes bego, Pak. Kula yo menungsa. Tasih sok anu nggih wedi niki. Tasih nggih kala-kala mengene. Oh, nah, biasane teng jurang ngoten lho. Eh, le bawa Pak Erik le disawer karo Pak Nota awake dhewe. Mbak Mimin iki disaweran gandeng kuwi wong wedok geleman nggonen suntik kabeh ngono mencegah. Gelesan iki tegese mencegah resiko Kyai Wicaksono, Pak. Suntik kabeh. Kalian langgamipun Pak Erik. Jenengan mawon. Oh, ngaten. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Pak. Nggih. Nderekaken sugeng kondur menawi badhe kondur sini. Anu sugeng lenggah, Pak. Oh, anu napa mboten pake weh kalih Pak Noto. Terus slogane piyai kene punggawa kene. Kok ngantek jagong ora nyawer sinden ki saru wis dadi wis dadi hukum kok. Mah matur sembah nuwun Pak Erik. Alah. Matur sembah nuwun Pak Erik. Kok kesiram banyu sewindu rasane ngatuk lho monggo kula dirakan tugi. Lah lah lah.
kerjane niku mung go sandiwara pepanggungan lho penyan kok tenanan lho. Ya wis ora apa-apa barang kebacut kok ya. Sandiwara sandiwara telek. Ngene wae le. Kaya ora apal karo kowe aku. Kowe nek iki ndak dare ya dhewe iki ya rada piye ngono. Iki mbangane dadi dareta diklumpukke wae. Iki disumbangke kagem Karang Taruna. Nah, ngonten iku. Sukorejo, ben aku kono. Lah kene parungu yai segoro kowe. Mbak, rupamu ayu. Oke wong Alembono. Atimu bosok, Mbak. Bosok. Lah kok jenenge dhuwit kok ora usah diumumke kok. Pas sing penting niate. Niate. Nggih, karo Mbak Elisa monggo Mbak Elisa jeneng. Bintang tamune telu kok. Heeh. Ya diaturake Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Iki ning Boyolali pendatang baru kowe kudu iso mbimbing Duk Elisa sapi-api lho. Ngene iki nggon budaya. Budaya. Piyaine alus-alus. Alus-alus. Dadi nek ngendika sing alus. Oh, ngendika sing alus. Iya. Oh, nggih kados pundi niku Mbak Beli? Ya. Sepindalu bapak, wilujeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken. Aja dawet-dawet. Ya. Sukendalu bapak, sukeng midhangetaken engkang sekeca. Sinambi. Sinambi. Midhangetaken. Midhangetaken. Saha mirsani. Saha mirsani. Pakeliran ing dalu menika. Pakeliran ing dalu menika. Kanthi dalang. Kanthi dalang. Kiseno Nugroho kanthi bintang tamu nipun tetungguling waranggana tetungguling waranggana mustikaning kenya mustikaning kenya mimin angga inggih aku we sugimen we gayane mimin angga inggih wis badar sanalika ning kuwi anggo ide bar mahrib wis eleh tok hancurkan kredibilitasku. Ayo eleh kowe iki supet ora iki kon supitan kowe eling supet ora kowe supet ora ya ora wong wedok aku tetesan kok wedok aku mung dikerek punire tok masa nek wedok kayak nguyuh kok ngadek iya sok ngadek ya sok jengkeng basa niki wis rada bener ning rada alon sithik. Heeh. Kowe mau krungu rasa? Pripun, Pak? Pranata cara utawa bapak sing ngacarani mawe. Nggih. Sastrane marai merinding. Nggih, runtut apik banget. Iya. Runtut. Kaya nek dalang janturan persis. Ngono ya, Mak. Tegese kene piyai kene iki budaya mula cak-cakmu ya sing apik. Nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten kita lagi menawi wonten ketul ketul yang atur kula mengke wonten lebat kula nyuwun pangapunten. Elisa nek cara wong kene iki kaya wong soko ya. Napa? Ngatemi. Ngatemi opo? Oh, wonge. Wong ayu resik putih. Oh, cantik. Rambutnya semiran, cantik biang. Enek wong dalang ngono kuwi ya dibengoki. Atuk bathi pira diruwangi nglengkeng. Nggih lengkeng opo, Mbak? Yu ngatemi ngerti ra? Mboten. Oh, sesuk aku dikenalke ya. Iya, tak kenal. Tak priksone. Iki sebagai permulaan. Termasuk wis alus, Nduk, ya sesuk. Mbok menawa ditimbah lirine meneh ya basane rada ditata meneh. Oh, nggih, nggih kula belajar malih, mugi-mugi saged kados Pak Mimin, Pak Apri sing saged basa Jawa ingkang sae. Basa ya kudu le apik, body language. Nah. Awake. Awake piye? Ya kudu sing anu aja kaya wong setelen. Setelene opo? Ngene. Sugeng dalu. Bapak. Aja medhok-medhok. Nah. Aja mudun-mudun aku mbok ngene wae ora apa-apa ora ana apa-apane. Aku ra ngene. Nek kowe arep ngene ra ya yoga-yoga do gumoh. Lah jare kudu membungkuk. Ning ora ngono banget. Oh ya sugeng dalu. Bapak-bapak ibu-ibu. Toyo. Ayu. Ya iso kapak-kapakno ora iso wis. Sak karemu sawis sak bebas-bebasmu wae. Sak penake atimu lho. Iya, sak penake atimu. Wong wis padha maklum nek kowe iki ora Jawa asli, dadine ya wis omonganmu wis teng pentalit ngono kuwi wis ora masalah. Ije, nyuwun pangapunten mboten napa-napa. Nggih, niki wong sampun kepanggih kalih panata, mboten napa-napa kok seneng kok. Panata kalih kula langsung dirangkul ngene langsung pak foto waset. Langsung jepret, jepret, jepret. Lah ya langsung foto jegrek-jegrek kan foto. Jepret. Kowe iki lanang lho. Lali le. Aja cerak-cerak kono lanang kok. Ku ya padha. Mung menang rupane ayu. Nggih, niki nyuwun apa niki mau, Pak? Bacot iki mau ana sing nyuwun titip kangen ning gandeng dangdut. Iya.
Mbak, tapi dangdut. Mbok, aku radong aku nek dak lagune. Ya sing nyanyi Mbak Elisa. Ayo dijoli apa sa? Monggo. Langgamipun Pak Erik Darmadi menika langgam ngimpi. Oh, heeh. Diteruske langgam ngimpi iki mau. Ya. Ya kok sik Elisa iso ora soalé kuwi nganu wae. Apal ora kok ngimpi sa? Nggih, rada apa lumayan. Ora rada, iki wis pentas kok rada. Jadi sapa ora? Iso apa ora? Sakit. Aja nek nek ditakoni aja muni rada. Iki wis dipersani para rawuh, para undangan iki kowe kudu ngaturke sing sak iki. Nggih, yakin nggih. Iya. Sakit. Iso. Iso kok iso. Iso iki usus. Iso iki jeruan. Oh iya, berarti sing pasti ya, pokoke men ho ora ora. Nek kowe ora pasti ning tekan kene yo an. Kok ora pasti piye? Yo lanang ora wedok ora. Lah piye yo Le? Kok ora pasti piye yo? Aja kaya ngomong ngono kuwi. Kuwi nyinggung atine wong Jawa mbok nganggo bahasa sing penak. Kok lanang wedok ora? Maksudmu apa? Wandu mbok ngono langsung. Yo kuwi pasti yo. Lho, bapake penso. Apri ki mosok wandu, mosok nggih nek niku malah ayuane kok wandu, nek mimin kan malah wedok asli arep apa tuwa. Angel lho, golek wong wedok sing iso menek wit kambil nggae jogangan. Angel yo. Iya nak. Ya diaturake ngimpine Mbak Elisa. Ya, monggo, ya. Bisa sing ngaturake. Lah iya. Secara suara pun sae menika nggih Mbak Limbuk wis becik. Pripun? Suarane pun sae. Oh nggih nek babakan unggah-ungguh engko diajari sithik boko sithik. Ning nek dadi pengin dadi laris ya, Nduk. Kuwi ya coba Gusti Allah ngijabahi ana syarate telu. Napa niku, Bu? Swara wis becik.
Wis gelem gladen. Pecis empon. Nomor loro penampilan menarik. Penampilan menarik. Yo rambut, wajah kaya disinggung Ki Aprima body language. Body language. Subosito unggah-ungguh sopan santun dadi disamang katon merakati. Sing nomor telu nek pengin kondang dadi presiden kudu geleman. Geleman ki sing teges piye? Anu geleman ki yo kaya aku. Piye? Anu piye ya? Gelem wayangan ngono kuwi. Oh. Gelem. Maksude kabeh kesenian ora pitulah. Sinden ketoprak ya gelem. Kadang kan ana sing pilih-pilih, wegah aku nek ketoprak ger srepek-srepek terus. Wegah aja ngono kuwi. Mulai dari hal-hal yang terkecil kudu tetep sing tenanan, sing tuwajuh, sing tanggung jawab. Kudu sing geleman. Kaya Mbak Mimin kuwi saiki dadi tenar kuwi. Aku geleman kok, aku nek nang suket ya gelem. Kemul mantol ya oke. Okay. Apa-apa jenenge geleman ki terhadap seni apapun budaya maligine wonten ora nerak angger-angger tetep dipirsani penak dimedhangetke sekeca kuwi tetep kuwi kudu sing mangkat. Wong sak orarane kuwi senajan to pesinden kuwi ya dalang putri hebat. Iki ya lulus S1 pedalangan kok mbiyen. Iya. S2 psikologi. Psikologi. Nyimpange ra adoh banget to. Iya. Soalnya aku ya mumet ya, ini pedalangan ki angel ya mbak. Lah kok angel ngerti? Angel ngerti? Ya angel kok. Oke guru kasih tau sekolah sopo baik kok. Iya tapi ini angel, ini wong wedo angel. Suaranya lanang kabeh ake-ake wayang ki lanang. Jadi suara kong kangelan. Iya kangelan, makanya aku kusih tau nih mbak Aperi kiso di Kaweberto Apeli. Apri. Apri so. Apri kok Apeli. Lah di Instagram tulisannya Apeli kok. Gak aku. Tapi nek wedok enggak di suara lanang angel. Angel. Remuni Werkudara ya angel. Angel. Wow. Aku mbiyen ya gumun bocah iki mau omong Jawa ora wasis kok malah milih ning pedalangan. Ternyata dhek iki kagum karo wayang, mulane kepengin sekolah pedalangan. Ning nyatane ya iso lulus S1. S1. Iya. Lha lulus mergane aku neliti Pak Seno. Oh. Iya, tak oyahi ra ketangki angel banget. Tak uyak terus ya mlayu wae Pak Seno ki. Disikil kok. Iya, nek dijak wawancara ra tau gelem. Engko Pak Seno ki aja tok jak wawancara. Lah piye? Jak liyane. Oh, opo? Liyane ki opo sesuk? Pasrahno aku nek babakan liyane ku ya aku sing wis kuli. Maju. Nah. Wong lanang ki kenging gue mung telung perkara. Siji, harta, tahta, wanita. Wah, harta wis setho kecekel. Tahta nek tumrape punggawa praja ya tatarane dhuwur nek tumrape seniman ya wis seniman sing wis ketampa. Lah, lah ngon wanita kuwi bagianku engko sing. Oh, Budhe Mimin sing iso. Lah, lah kok kowe wanita? Critane. Kok critane? Kok critane ra. Ya, karo di sambung meneh no. Ya, mengko ndak. Heeh, iki akeh banget nawala sing kudu diatur. Ana manobong wis diaturake. Grajakan Banyuwangi. Ya, pamundutan uga saka Bapak RW, Bapak RT, Bapak Wakil, Pak Misdi, Pak Ketua Pemuda. Ya. Nyuwun lagu pirang-pirang iki, heeh. Anu Grajakan Banyuwangi utawa Bajing Luncan. Oh ya. Sing kepareng ngaturake. Monggo Mbak Ayu jumeneng sih, Mbak. Monggo. Ya. Ayu Purwa. Ya Mbak Ayu Purwa Lestari. Monggo Mbak Ayu Purwa Duk Sino, monggo. Belan-belan nanti ini soalnya baru bobot. Piye? Bobot. Oh, kayak tedung. Tedung. Halim. Es nembang rasah gagas Mimin Apri mergane kowe meteng enom. Iya. Lah pripun? Weh, lah yo nyemelangi ngono. Jembatin. Jembatin. Lah nek mbaten piye? Ya anaknya kok ndak tiru Apri, nek tiru aku ora apa-apa. Oh ya aja no. Kok aja piye to mah ora apa-apa. Engko man nunggu trambel karo Pak Ni bocah. Nggih. Mangga Mbak Ayu. Grajakan. Grajakan apa Bajing Luncan sampean mang milih? Ya. Mangga. Nggih, Grajakan. Nggih, Grajakan. Suarane
aku deh. Lah aku sing melu bendina ya kaget to meneh aku nduk. Para tamu niku nembe dahar keselak. Ah, jan. Walah, mak dek ten. Tujune prabot telek min ora mencelat. Kok prabot kok mencelat. Jane Mas Den koe mung ngarep caper karo Lek Kimin no. Wis ra popo, Jon. Piye? Ya engko anting piye no. Walah. Anting boker. Piye? Lor lan kidul Lor lan kidul alas angkat Mbak Limbu Pripun panjenengan pikantuk salam saking nggih dalang musuk ugi nggih sapa le Ki Gondo Subarno menika kepareng lenggah wonten mriki matur sembah sih ing mengko akeh sedya ngersakaken lagon Loro Jonggrang. Oh nggih Mbak Mimin ingkang saged menika nggih mangke sak saged-saged Mbak Apri ya Mbak Mbak Mimin niku wasis napa-napa Pak pede lenggahipun wonten pundi Ki Gondo Subarno. Enci, aku sok derek dhisik saiki serat di jak ditilapke terus. Stuwa. Mboten mergo tuwa. Thank you.
Jogetane kabeh apik. Iya ning sedaya sae. Pripun saminipun? Sedaya sae Kang Beksa. Mboten. Kula ket wau kok malah mripat kula tok dadi kaya buyer ngrasake mimin le joget niku. Dewe-dewe kok kudu iso gawe koreografi dhewe, aja mung melu-melu. Lho, mboten nek sak panggung ya kudune bareng. Sak panggung kudu kompak. Ya, ora joget dhewe. Dedek mboten saged ngikuti kok soalnya kula. Oh, ayo wis ora mau nek ramu iso ngikuti tenguk malah apik. Ya kula tenguk-tenguk mawon ngoten. Muto. Nyanyi ra bener, joget ra bener, ngomong kleru. Pilihane terus nopo? Nyuwara ra bener, joget kleru. Kula mboten ora nyalahke kok, Mbah. Nek wong papat iki kudu tariane sing bener. Sampeyan nganggo jengking-jengking bareng arepe piye? Metu kok konsep lho. Lah maksudnya nek arep kaya kowe ngene degek cara jabaratan ngono ki ora iso. Iki patute malah pek cengkeh ayo Lik. Cengkeh rodok merosot iki. Nggih, menika sampun. Sampun, Mbak. Langsung titipan mboten. Anten kok. Ya, sapa. Nggih, kula meng ngelengke kok, Pak. Sidian kok ya eling kabeh ya nek titipan. Nah, sak cukupe pokoke engko didumrotok. Kula sang titipan mboten. Apa? Kula angsal titipan boten. Aku ora paham omonganmu. Kula angsal titipan boten. Entuk, nya. Nah, ngono lho. Cilore telu, papat, limo, enem, pitu. Ya. Alhamdulillah matur sewan nggih Pak Seno. Mugi-mugi panjang yuswa nggih, mugi-mugi lancar rezekinipun. Mugi-mugi kata lang sak titipan boten. Ana. Nyok kita iki wis pas. Wis Pak Seni. Enggak muah. Lho prikae lho ditimbali kae lho. Nipun. Balai iki engko dienggo suminten iso nesu iki engko. Nyok. Dum-dumke. Ya, ben rata. Ya. Matur sembah nuwun. Kula ingkang pungkasan kula pikantuk titipan mboten Pak Seno. Lanjut lho. Nek dalang berbudi bawa leksana ki mesti didumke karo sinden karo kanca-kanca yoga. Kabeh. Matur sembah nuwun. Sing matur kowe tungen nduk pira nduk? Kok dadak diitung? Atek aku kok kaya ngene. Kaya dit sawur. Kok dit sawur. Pira budhe? Pira? 11 ping 2000 kuwi pira? 11 ping 22. 22. 2200. Eh pira? 20.000. 22.000. Lho wong ajan iki budhe ki men ini. Nggo ning toilet umum ping 11 ra apa-apa. Matur nuwun nggih Kang Mas. Pisun. Eh arep apa kowe? Mbok kaya Pak Barno nika kula ambunge manut kok. Emoh. Beda nek Pak Barno butuh kok kowe iki apa? Iya. Ora ra kersa ya wis. Mah ora sambung-ambungan.
Ini tak silahin dok, ini beda kok. Piye lho lek kimin iki. Wis gawene kowe sing bendaharane. Ora apa-apa kuwi wong. Pira ki mau ora rikur to? Nggih. Oh biasane 20 tok nyangi kok. Iya. Ora masalah. Heeh. Boten apa-apa. Ya iki gentenan sing mau panjenengan saka Pak Noto Mursito. Pak Noto Mursito ngersake apa nak? Ngersake Brahmen. Oh iya. Niki sing elok niki. Brahmen Mbak Tatin karo Mas Kiswan. Oh iya diaturake monggo. Ya wis ben jajal. Ayo Lik, ora ming nang jairae wae ayo. Mun nek kira-kira ora masuk tak stop kono. Ya wis cukup banget terus cukup banget. Ayo monggo. Jumeneng piyai loro. Ya ana anu lho. Diparingi ro Pak sapa Pak Noto Mursito lho. Ya. Nek ora gelem munggah ya ora tak paringi. Ya monggo. Tutuk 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 tutuk. Ya, ki piyai loro genti pentasno. Ya. Piyai loro genti pentane jane aku kok iman nek Tatin kok entuk Kiswan ki iman. Ya. Iman sing wedok. Oh ya. Terus ini ora apa-apa kersane Pak Noto Mursito ngono. Ya. Ki Mbak Tatin dadi suminten, Kiswan dadi Subroto. Oh ya ngono. Terus Mimin dadi Cempluk. Oh ya. Cempluk bojone. Heeh, ku lakone suminten Gandrung Subroto terus Mimin anu Cempluk teko terus padu karo sapa jenenge suminten. Oh ya. Lah terus Mbak Apri. Mbak Apri dadi Patu. Patu mbahmu. Lah apa kowe? Napa prayoga iki? Rameswari iki lakone ra apa ya? Rameswari. Komplit tambahan. Godhong-godhongan ae priyadi godhong-godhongan ra apa-apa. Aku tak ring ngerek kelir ae. Ya, ya mengko gampang kok Mbak Apri gampang. Ya sing penting kuwi sike. Ya heeh, mangga. Turuk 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 turuk. Iki mau srepek dienggo ngiringi sinden arep nguyuhno. Iya. Tuluk tuluk. Saiki ketoprake. Oh iya. Enggak. Den Mas. Suminten iki. Injih Den Mas, kok jenengan wonten mriki to? Lho, biasane aku liwat dalan iki Suminten. Lah nggih, niki mau biasane jenengan liwat mriko kok yo liwat mriki. Yo dilalah wae aku nuruti kretekeng atiku. Iki kelaresan nek ngaten iki Kang Mas. Kok iso kebenaran piye to? Lah kula niku ketemu niku nunggu jenengan liwat-liwat kok ya ora gek liwat-liwat ngono lho dilalah kok saiki ya liwat. Ora lah kok kowe nganti ngenteni nggonku liwati duwe karep apa? Jenengan mboten ngertos napa pripun to? Ya ora ngerti aku. Nek ora ngerti ya kene tak kandhani rene. Rene lho. Sik aja demademok ngene iki to, Teng. Lah ngapa to? Iki ra ya ora ngapa-ngapa lho nek ditemoki. Kok nek dipresani piyayi akeh niki ra kepenak to. Ora kepenake nggon ngendi? Ya awake dhewe iki ora duwe apa kuwi? Apa? Sambung antarané lanang karo wadon iki kan ora duwe. Lah ya iki aku lagi arek ngomong. Piye? Den Mas.
sejatinipun niku kula tresna kalian panjenengan lho. Sinten? Lah napa? Kowe sadar to? Kula sadar sangat. Den Mas napa to? Ora mujeng napa lho? Ora kleru apa sing tak ucapke? Mboten. Iku tulus saking ati kula. Tulus, heeh, tulus. Pripun Den Mas? Ya yen ngono, ayo padha nyambung katresnan karo aku ten. Panjenengan saestu pun kalian kula? Lah ya kaya ngono kok ora gelem ki piye to? Lah nggih, nek purun nggih nggo. Ning isih to aja terus kaya ngono kuwi to. Lah napa? Aku ki isih wedi ten. Lah keng napa? Panjenengan nek nggih dereng gadah pacangan to? Den Mas, ora usah mengo-mengo lho. Aku nang kene. Sik toten. Apa? Aja terus ngetek kaya ngono. Lah panjenengan menika kula pun ngomong lho, kula tresna kalian panjenengan. Panjenengan tresna kalian kula mboten. Kowe tak gawe ngerti ya, Den. Napa? Yen to aku karo Rama Prabu ing Trenggalek, kowe wis dipacangake. Kalian cinten? Karo putrine. Putri sapa? Aku ya ora tau ketemu. Jenenge wae sapa jenenge? Warok Suramenggala. Nah kuwi. Ora jenengane sing wedokane mong sapa? Pluk pluk. Ah. Cempluk. Cempluk iki kaya ngapa karo aku? Gedhe ndi karo aku ayu ndi? Yo. Ayu kabeh. Ora nek panjenengane kok nek mboten ngerti uang iki rak ya mbok rasah. Mbak, serak-serak ini lho, rasa ada dong apa lho? Kang Mas, kula pacakan panjenengan Kang Mas. Tok, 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 tok. Kula pun ceplok warsi yang pasangan panjenengan Kang Mas. Tok, tok, tok. Lajeng menikah sih, Kang. Kue bocah sokong ngendi? Aku? Panjenengan sopoy? Wong wedok kaya Bagor Brand ki bocah ngendi to? Nek jane depane ora muji wani. Ora apa-apa kok andange cek iki. Sopo iki Den Mas? Nek ngakune kenya, mesti wae para priya ora percaya. Modele kaya ngono. Nek wong wedok iki lho, ijek kenceng, dengkule kenceng, kene mangkok-mangkokane kenceng, bokonge lho ngotot. Ya iki wedok sejati. Wedok sejati. Titen. Nek kaya ngono ngaku kenya iki. Wedok sejati iki kok ya. Delok irungmu. Ngapa? Lho, lah wedok sejati ki sing irunge akeh ngene iki. Sing wong wedok jati irunge ulu irunge akeh iki lho. Ulu irunge akeh anu kemangga ngene iki akeh. Iki wedok sejati ki ngono kuwi. Wong wedok kanjo wulune akeh ngono kene njuk. Arep ngono-ngono kuwi ya terus kepiye? Ngono-ngono kuwi piye? Maksude nek jenenge wong katresnan tak ya nganggo kasmaran nganggo cium-ciuman ngono. Kang Mas, opo? Menika sanes menika sanes mengsah panjenengan. Kula iki kabeh dadakan. Den Mas, jenengan iki matane katarak apa piye? Wah, mati. Kok didelok iki lho. Perbandingane nyatane ya ngono kok. Lahir batin aku tresno kowe. Lah, wong lanang sejati ya ngene, ayune ayu kowe nggo kanang kabeh aku. Wis rasa digagas, Blok. Ning lahir aku tresno karo kowe ten. Hah? Saestu Den Mas. Iya, lahir batin iki. Nyatane nyawang kowe malah kemukok. Nek jenenge tresna menika kudu lahir batin lho Den Mas. Nek aku ra iso. Panjenengan gandrung kemawon raos sing panjenengan kang milih suminten napa cempluk warsia. Milih kae aku. Kae sapa lho? Kuwi mbok bro kuwi. Den Mas mbok ampun ngenten niku dadi wong lanang ki mbok kudu sing tangguh milih salah siji. Ten gandeng aku wis dipacangake kelawan Kanjeng Rama. Karo cempluk warsia. Dok nalika bapakku mateni para kramat. Nah, aku di iki critane sing padurami cempluk karo suminten. Kang Mas panjenengan kok wonten mriki kemawon? Wong lanang utah-utuh ngeblak rah apa? Apa? Kowe arep ngapa, Plok? Suminten. Apa? Lek nom ripatmu jarengen gobokmu. Napa? Aku kuwi wis dipacangke karo Den Mas Broto. Ora peduli. Cempluk warsiyah wis dipacangke. Lah ya aku ora peduli kowe dipasangke karo Den Mas Broto, sepenting aku tresnaku saklakon karo Den Mas. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Iki dadaku ndi dadamu? Dadaku lah ngopo? Hae.
Hai Allah. Mari tenan mriki gitu, umur kita mriki. Kayak nek dinyatakne ya piye lho. Ora maju pisan engkas. Apa? Hai. Wis ngene wae. Ora ngono lho, Plok. Saiki ditan. Iki rembug tuwa. Apa? Ora rembugane bocah wingi sore. Aku wis dipacangke karo penjanipun Den Mas Broto. Panjenengan putra Dipati Trenggalek. Urung ijab to? Ning aku wis tau kanggo. Anu, wis tau kenal. Ngawur tebak. Nek urung ijab ki sapa? Urung tau kanggo, urung tau kanggo. Mung agak pisan ngicipi. Alah, ra sida. Mergo golek dalane ra kecekel. Alah, alah yo. Kuwi kaya ngono ki ya arep milih ngono ki Den Mas Broto. Saiki garis gedene ngene. Iku dupadune Cemplok Warsiah karo Suminten. Nek to bacotake ki padune Warok Suramenggara karo Warok Gunaseca. Ya umpamane padu ya ben padu. Den Mas Broto. Mas. Meniko lho wong itu mau kang mah meniko kaya. Den Mas kok jenengan pacangan penjenengan lho kang Mas. Kok kedah Den Mas kok matane iki dilekke lho. Wis melek iki. Jenengan ki awake ya antarane iki ro iki kok ya ora genah beda ta. Panjenengan kedah kudu mitresno sejati lho kang Mas. Den Mas ora ngono kuwi to. Dadi wong lanang mbok ora enyah ngih ngono lho. Apa panjenengan nang gandrung kono kira-kira jan kowe nek tresno ya aku ngalah ra apa-apa senajan dipacang ini kira-kira jan gila mangkukup kula. Yen aku gandrung ngene iki mesti gelem. Ya kok sik nek kono gelem toto lahir aku langsung eksekusi kok. Eksekusi apa? Anu ya ngonoan. Gandrung. Sing gandrung iki sapa aku kok? Lah ya kowe. Panjenengan gelem to nggih? Nggih Den Mas. Gelem ya. Wah ya. Ademe rene ora sama deprono lho. Tak sedelo-sedelo ya. Ya ora apa-apa Mas. Rina wengi dadi ati. Panjenengan kok lek ngematke kaya ngono lho. Jempolane wis semene. Napa ta jempol ndi ta? Endah liyane ya. Aku ya pengen weruh lho. Wis rasa. Lah ngopo? Wewe ya pluk ya. Njih Kang Mas menika lho, jempolane kaya ngene ndaliane. Ora nganggo sasen-sasen langsung meteng aku. Ora nganggo ra gantalan sasi langsung. Apa titikane jempol karo riyane? Jempolan. Nek jempole? Nek jempole ngono kuwi biasane anu gedhe semangate. Mbak aku telok jempolmu to. Ora iso. Ya nang mburi sedelo. Telok sedilit wae. Ora sing kuwi, mau kuwi wis ditelok lho sing kene. Lah kene jempol meng ireng kaya ngono kok. Nandake apa to kuwi? Nandake yen perkoso. Perkoso? Perkoso. Perkasa. Tenane. Perkosa Mas. Pemringetanku. Perkosa. Kerak. Suaramu pancen arum. Lah apa? Suaramu pancen arum. Oh. Ning luwih merdumone kae mau. Iya. Den Mas mbok ampun kesangeten to, Den Mas. Ya aku wis ngalem sliramu kok. Ibarat wong mangan ki aku ki mbok dicicipi ngono lho. Cicipi kok bayar. Ora nek karo iki mesti bayar, nek karo aku ora bayar wis. Aku tak sedakohke kok awakku kok. Aku lho sedekah kok. Sedekah duwit wis kulino piye kene suga-suga. Awakku tak sedekahke sapa sing ngersake kok. Tanpa deret tanpa. Mbok mriki to Den Mas. Ten aja kaya ngono to ten. Kedahipun panjenengan sampun mboten mangu-mangu malih. Cetha wong wedok geleman menika. Kok iso wedok kok ngethek karo wong lanang cetha wong wedok. Upami mangke kawengku dening panjenengan mesti menggo ngiwa menggo nengen. Oh. Kok iso? Imane ra kuat, ora bakoh, ora istiqomah jejeke rumah tangga kali panjenengan karo guru lakine wong wedok ra neko-neko ngene iki. Oh, pinter macul, pinter gajogangan. Blandong kayu. Wong wedok menengi malah meneng-meneng gua kreneng lho. Nek den tau meneng, neng kok sapa ngerti? Nek wis dadi bojone dadi ora seneng karo panjenengan? Bener kuwi ten.
Lah ya mulane karo aku wae. Aja di bojoku ndak nyepai tanggane. Bener kowe, Pluk. Hanjeh Kang Mas. Monggo. Iki piye to dadi lanang kok ya. Kula sampun pengen enggal gerbini Kang Mas. Den Mas. Panjenengan niku mbok apot kesangeten lho. Mbok kenah nek didelok ya rupane ayu-ayu aku. Lemu ya lemu aku. Iki ngapa lho? Milih nggih. Milih aku ya. Ora iso ten. Apa kok ora iso iki ngapa lho, Mbok? Nek aku wong wedok trimo ngene timo ora dadi wong wedok kok didol murah. Wong wedok lecek. Aku lecek nggon ngendi? Nemoni opo? Saiki dijajal aku lecek nggon ngendi? Nemoni opo wong wedok sing koyo ngene sok ben kene iki kuobong ning neraka. Ora lho. Lah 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 lah. Aku nek do ra mudeng agama. Wong wedok sing sing nggon wong lanang kudu mugrime sok ben kene iki panas kena mawa, geni panas iki aku wegah. Gerkesenggol ini. Aku ingin ngomongin katresnan sing ana nang jero atiku lho. Ih, wedi aku. Lah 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 lah. Wong wedok lemer. Lah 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 lah. Kok ora iso wis wis. Ih, wong wedok kaya ngono. Ih, aku wegah. Sokne kono kuwi, wuh, neraka panas dianu geni, didodor tombak panas mawa ngono kan wong wedok lecek ngono. Kapan kapan? Somben nang akhirat. Somben ya dipikir sesuk. Kapan dipikir saiki? Ki piye to kok ora mung. Bajut ngene mung nembang. Sampe jenengan iki ya ora ngewoke lho, milih sapa? Ya tak rampungno sikik to. Wis nek kono mah milih aku wae. Lah ngapa? Aku ya tetak. Iso digunakne apa piye? Kala-kala. Kayung yon marang slirane. Seru ketoprak ya. Iya. Tansah gumawanging netra. Wajo nekat lho ten. Lah apa? Panjenengan yo dadi wong lanang kok ya plintan aku nek urung di jenengan. Alah gek wong wedok model opo koyo wong lanang cetok. Lah aku plintan cek model piye? Lah jenengan ora iso milih antarane aku karo ceplok. Aku wis tetek atiku yen to aku tresno karo ceplok. Mau mau tak gue samudono ben ngelegani hatimu. Oh ngono, jadi saiki sing omongane rasa digugus apa? Loh, aku tetep ngugemi pangandikane Kanjeng Rama yen to aku di jodoke marang ceplok. Jenengane mboten tresna kalian kula-kula saiki lho. Dadi rol kethuk pra ora masuk. Mbok yo kaya swargi eh. Ngono to? Mbah Wirya Parnu. Kaya rol kethuk pra. Mbah Nini Ken. Kira mangkat wonge izin. Kabotan anak loro. Ayo sing apik tegas. Jero ati kadung. Iki aku wis dredeg iki lho, Ten. Tresno. Yen mati aku wis kurung. Rungokno to, luweh arum cempluk suarane ya, Pluk. Lho wong tresno iki mati wis anggah mergo iki le lembang aku ati mumpok jaga cium cipika-cipiki rasa ora apa-apa padha lanang kok tiyang sepuh kula kalian panjenengan rama panjenengan sampun sarujuk kula kapacakan kalian panjenengan iya Den Mas mboten sadang udangku monggo Den Mas pun kersakaken monggo ora Den Mas, kados pun jangan dipun ngrenah monggo. Nek ora iso tak gawe alus, tak gawe kasar tenan lho kowe. Dadi wong lanang iki mbok yo iki sumiten. Ngapa to? Ngapa? Iki babakan katresnan. Lah babakan bondo donya aku iso ngono. Lah aku yo tresno karo Den Broto lho. Sedumuk bathuk senyari bumi. Mancrot. Bakal takku kuwi Den Mas Broto pacanganku sumiten. Saka kene kaya dinosaurus. Dandanya lek kowe anake warok guna seca. Aku ya anak warok. Iya. Saiki ngapa? Adu kasekten. Iya, aku ra. Kowe apa aku sing mati ning papan kene? Iya, siap. Woi. Lu. Lebih tak
Mas. Kayak ora tambah sakit. Ngapa? Suminten. Ngapa? Kowe arep belani kake cemplungi mau. Kowe arep belani cemplung. Ora, aku tekon iki tok kapake. Tak ajar. Kok ora tok pateni sisan. Tatu Kang. Tatu. Ya masa aku yo tatu lho, kene iku yo tatu lho. Tatu men. Kenapa aku itu Mas? Kang Mas. Hei. Kok malah harga rahapi dideh lho kowe iki kok ngono Mas. Aku gak nek ngono iki gak. Horor yo. Aku yo gelem kok. Dadi omongan apa? Ngapa? Kanggo cara kasar ra iso. Alus ra iso. Nek kena tak kandhani Suminten, mandek kok cukup sebenarnya baik iki jatuh kramaku dan Mas Broto. Mongko wong tuwa padha sarujuk. Lah terus aku karo sapa nek ora ngono Den Mas Broto? Tok. Apa iki? Ana wacane ketoprake dindeke polsek. Oh. Lah apa? Iki tangane wak uwi. Lah apa? Nah, padune nganti mbrebeki tangga-tangga. Iya. Kula dindeke sik. Iki sing terakhir iki ana sing pamundutan Mbak Apri monggo. Iya. Sing mau Wahyu Kalasebo. Iya. Diaturke monggo alon-alon. Iki dirembuk. Dirembuk Mbak Tatin. Apa? Woi, iya. Waktune bayaran. Dum-duman tiket ketoprak. Iya. Dundu mati. Jenenge anu ketoprak tobonge sak umane, kelo kudu bayar sing erek kelir, kelo kudu bayar parkir, kelo apa turane ya sak kuwi kudu diterima seniman sejati ngono kuwi. Nggih, mak anu Pemeran Putih Suminten. Wah. Suminten. Karena akeh SMS sing Sumintene lumayan apik. Ya, ngono ya. Kae arep kae, kae. Ki Pemeran Kakung. Ya. Wis lumayan. Heeh. Wis dienggo pokoke dianu. Ya. Yo. Kok diitung ning arep. Hasil tiket yo semono kuwi ora kena gresula. Tobong iku kudu nrimo sak anane. Sak itu penting operasional kecukup. Iki kok pemaine dadi akeh banget. Lah dum-duman kok. Oh iya wis ya. Ya wis mek ganti kancane. Nek ora trimo sesuk ora sah main nang kene. Dadi ketua ketoprak iki kudu siap tombok, kudu siap bati. Piye iki? Wis ora api-apie. Kok tak enteni kene pokoke. Wong pira kuwi? Oh ya wis. Pi April ngerek kelir mau ki. Nek pas adegan taman ora dikaki kraton. Nggih, menjing kula mboten baleni. Kula make up, Pak. Kula make up. Sesuk nek pupure sing kae gambar bayi mbrangkang kae. Oh, okay. Nah, niki wae Dores. Oh, bedak kirek kuwi. Ya, ora apa-apa. Kuwi apa? Resik-resik. Ya. Uwuh ki nek wis dilumpukke dobong ora disebar meneh. Golek dit kok sak penake dhewe. Ya, wis sithik-sithik. Duh. Lho iki apa iki? Kok cilik banget wis ora sah melu. Sesuk sekolah saiki bali turu. Oh, tadi kuburan. Sing dadi kijing mau kowe to? Oh iya. Oh iya, usung-usung properti. Sesuk mpring-mpringe baleke tanggo Teparo nek wis rampung tikete ya. Kula sing mak tanduran-tanduran ngen taman wau. Tanduran ngen taman. Kan ora plastik to. Mboten napa-napa jenenge properti niku plastik ya kenapa apa iso. Matur nuwun. Iya apa meneh. Kula sing nglari karpet. Oh ya, sesuk sing kena rokok kae ditambal. Nggih. Nganggo jadah. Matur nuwun. Kula, Pak. Iki apa? Debt collector nagih hutang. Sing wingi dereng dibayar. Oh iya. Ya sasi. Ya iki sasi ngarep sisan. Kula dolok, Pak. Yahih. Tak okeh sisan men gek rampung tak, Dok. Wis iki. Jal. Yo, nya. Wis. Wis iki nggo aku ya. Iki nggo aku. Siro. Kula mau bagian kupu-kupu. Ah, kupu-kupu yo, Ben. Kupu-kupu nabrak dasi. Lha kupu-kupu ki ya nggo pemanis panggung lho kupu-kupu menika. Eh kala sebone diaturke sik. Iya, mangga. Iya.
saka pira pokoke dilanggamke ya kena. Iya. Karo ngono nek suwe-suwe rak mlaku, Mak. Iya. Nek ora tau dicoba ya ora apik. Dicoba-coba pokoke men apik. Iya. Monggo. Ayo Mbak Apri. Nggih. Buka celok niki. Buka celok. Rumeksa ingsun lakune ska nyawara kalawan meka hawa hawa kantor angkara senat yen setan gentayangan tansah kemi rebita hingga mau nak? Iya. Kirang-kirang sak gotro. Napa? Kendang jaipong tak kandhani ngeyel kok kurang siji iso. Meso tok suwo kowe iki wangkal karo aku anggap aku rapal kok iki. Iya. Ya diaturake. Iya, Nggih. Teruske dhisik critane. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri ya.
kene ora esuk-esuk le kepareng bubar ya mergo padha makarya ya mak iya mangga diaturake ya di tak dereke sowan ana ing kedaton ayo ngger sawe ko risang pati anata prajurit paris nyawi ciku malang kalang ing tekan indo alun samudra ro atiu ping marutawa